Sahabat Gemilang, segera Anda dengarkan acara yang akan mengupas seluk-beluk seni budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu para kateng Trisno Budaya Miarasa. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Nuwun kula nuwun katur para pandemen kabudayan wonten ing tlatah Kabupaten Magelang. Sakiwa tengen ingkang sampun sumadyo nglaras midhanget lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang, jendela musik lan informasi. Lan ugi ing samangke ingkang saged midhanget lumantar utawi mirsani lumantar gemilangfm.id wonten ing YouTube utawi streamingipun. Monggo pinanggih malih kalian kula Unggul Wicaksana dalasan para kadang panyengkuyung wonten kalodhangan dalu menika wonten giyaran Borobudur Semawur. Satunggaling adicara ingkang mbudidaya duduk dudah mekar ngrembakakaken kabudayan Jawi sarana ing samangke rerembagan miwah babar gagasan ngudar kawruh wonten ing kalodhangan dalu menika lumantar frekuensi 6,8 FM. Lan ugi ing samangke saweneh katang ingkang badhe sesambetan saged lumantar nomor WhatsApp wonten ing nomor 081 gangsal 78 968 Dene wonten kalodhangan dalu menika kula mboten piyambak ananging tansah tinenggan miwah sinengging dening kadang panyengkuyung lan sanes sepisan kadang kinasih kula panjenenganipun Mas Arman ingkang mapan wonten ing meja redaksi operator dene ingkang angka kaping kalih panjenenganipun kadang kula narasumber Mbating tutur, mbating catur kalodhangan dalu menika kalawan Mas Bagong Merapi. Sugeng dalu Mas. Nggih, sugeng dalu. Mboten asrep to? Pangestunipun ya kudayan sithik. Padha. Karo anu Mas, bengi iki lak karo ngenteni sedulure dhewe mbok menawa ya muga-muga wae lek ndang tekan studio. Kudune lak ya iki lak jatahe Mas Santo Sadiwo. Iki kok wis 8:30 ditelepon ora diangkat. Nah, nggih. Di WA ra bales muga-muga ya ora ana wonten apa-apa. segahalangan. Ngono Mas. Namung nembe dalam perjalanan OTW. Oke, teni wae. Aja omong wae, aja takon wae. Aja takon wae. Inggih. Dalu menika kula kinten mboten tebih saking tema wulan April menika nenggih kaitanipun kalian emansipasi wanita. Maliginipun wonten ing donyaning seni pertunjukan lan seni kerakyatan. Nah, kados pundi wonten ing tlatah Kabupaten Magelang dene panjenenganipun Mas Bagong menika kampiun minangka satunggaling aktor ketoprak wonten ing tlatah Kabupaten Magelang. Nah, sepinten kiprahipun para senopati wanita ing Kabupaten Magelang grengseng miwah napa menika semangatipun anggenipun nguri-uri kabudayan Jawi. Nah, monggo Mas Wardi. Nggih. Kula niku nek kelingan iki njur kelingan nek seni ketoprak to Mas. Cethoki seni ketoprak. Nah, nggih. Sing waradin nang Magelang lak seni ketoprak. Nah, nggih. Saiki para putri-putri sing melu nggon ketoprak kuwi lho. Cetha ora sekolah. Nggih. Ora ana sekolah ketoprak, ya ming kalau kadang seneng sik, niate seneng sik. Njur engko melu gabung ora mikir bayaran. Kok iso lho Mas, aku lek gumun kuwi. Njur iso ngecaki apa dadi sing dadi perane. Wah, kuwi elok Mas. Iya to Mas? Saiki sing contone sing tuwa wae kaya Mbak Priati.
iki ngomongke. Prihatin, Ora apa-apa to, nggih. Mas. Oh, mboten apa-apa, Panji. Hati ndampirku. Nek didapuk kira-kira wong susah ngono ya iso nangis tenan. Nangis tenan. Apa kuwi pancen metu saka nuranine mbayangke uripe awake dhewe apa le sesuk mindringe teko ora kenan iki kok Penjiwaan. kok iso nangis tenan. Contone ngono kuwi. Mbak Eni kaya nek kon muni kon dadi ibu tiri ya wah wis ngono kae. Judes tenanan. Antagonisnya luar biasa. Pokoke oke, Mas. Mbak Widowati, Mbak Widowati, Sriyanti, Mbak Dik Ani Nggih. ya saka apa ki saka Rambatan ora terus iso sing penting iki mudeng karaktere. Nggih. Kuwi nek ibu iki saiki iki jenenge ibu iki gendere meh padha karo sing kaku lho, Mas. Nggih. Ya to, Mas? Nggih. Turu ibu ki ana ibu jari. Ana ibu kota ya to, Mas? Nggih. Ora ana kok bapak jari, bapak kota. Lho itu putri lho, Mas. Dadi perangane wanita menika sakmenika mboten namung dipun pandeng sebelah Nah, netra oke. utawi tidak hanya dipandang sebelah mata namun nggih kanyatan dipun tengenaken. Gitu. nggih ya nderek piwulange mbiyen Ibu R.A. Kartini ngene lho, Mas. Raden Ajeng Kartini satunggaling putra saking Bupati napa Adipati Jepara nggih? Nggih nek jaman rumiyin kula kinten adipati nggih, Adipati, bupati ya. Bupati Kura Jepara, kinten nggih. nggih. Ingkang sampun merubah stigma pola pikir dari masyarakat maliginipun kaum wanita nggih. Nggih. Ora ming kanca turu, kanca wingging nanging sakmenika sampun dados teman untuk meeting, teman untuk briefing, teman untuk menentukan langkah dan teman untuk Betul, mengambil betul, kebijakan. ya, oke. Nah, Habis gelap terbitlah terang. Menika. Nek sampean ngerti ra, Mas? Habis gelap terbitlah terang iki sampean terus sampean ndratake. Nek habis gelap terbitlah terang kuwi sakwise ana peteng kuwi mesti bakal tuwuh Pepadang. Ya padha ya, Mas. Udan ki ya ora udan terus. Mboten Ning panas ya ora panas. panas terus. ora panas terus. Lah, Mung dalam artian gilir gumanti, cakra manggilingan. Yang perlu kita sadari menika ingkang kedah lajeng kula panjenengan emot-emot. Nggih. Dasare wanita saniki niku ya niku. Wis padha karo kakung. Dadi sing kakung iki saiki umpama arep kepiye-kepiye ya mestine wis ana rime. Nggih. Ana rem, ana kampase ayo sing putri kuwi mau. Umpama arep bradat kaya ngopo tetep kelingan to, Mas. Nggih, nggih. Wong keluh kesahe kat jaman dhewe arep omah-omah. Biyen le arep dadi siji ya rekasane bareng. Tuwa bareng. Ya muga-muga ngene iki aku wedi kuwi nek sing telepon, Mas. Telepon yo ora apa-apa pancen. Ayo to, iki ngomongke apa anane ya, Mas. Apa anane kasunyatan lak Yo. ngoten menika. Wong nek dikandhani najan to ngeyel iki nek wong wadon iki ya ngeyel ana benere ana dalane. Wis kowe iki awake kesel ramang melu nyambut gawe upamane. Wah, ora kok Pak, sithik-sithik akan melu udu. Nah, iku lho. Kuwi saute ya tekan niku. Dadi upama atos atine awake dhewe kaya ngopo kae suwe-suwe ketetesan banyu ya tak kira bakal empuk. Bakal gerong. Bagi kaya nganu niki lho, Mas. Kaya lakuning Garuluku sineret dening Maesa utawa dene lembu. Nek kebo sepasang niku sing siji kok ndekem sing siji ngadeg mlaku nggih ora bakal tekan nggone. Pramila kudu macinamatan. Mlaku. Makane tembunge Pak Tani sing nyekel apa niku jenenge? Garuluku niku. Niku mesti kalen. Her. Kuwi ya kudu bareng ya, Mas ya. Kudu bareng lakune sikil jangkai sikil ben lakune singkal niku ora bakal nglewar saka pranatan utawa ora nglewar saka kalen. Nek sing siji banter siji ya mesti ngerem. Mesti ngerem. Nek siji ngerem
nek kok ling ngerem gebangetan ya mesti ditarik. Ditarik. Dadi men padha. Diimbangi. Nah, kuwi ya kaya wong kakuru wong putih to Mas. Karo Kang. Dadi kemutan Mas. Niku falsafah guyub rukun mlaku bareng kaya dene wong omah-omah niku nggih digambaraken wonten tradisi wonten ing manten. Manten menika enten tembung pasangan. Wonten daerah Magelang sisih kidul Tasih. ereng-erengipun Merapi. Menoreh. Menoreh. Bukit Menoreh menika tasih lestantun manten kok dipun Betul pasangan niku to? pasangan kebo dipun lompataken menika. Nggih, tas. Wah niku tasih lumampah Mas. Rumiyin niku nggih. Daerah Sawangan minggah Tasih menika wonten nggih? wonten. Nah. Kula alit kula niku sakmenika lak model dadi wis. Nek biyen tasih ngoten niku beto. Terus nika nek wonten napa nggih? Kok dadi ajeng nyembelih sapi ngoten to? Nggih. Niku yo sing duwe omah niku mboke sing duwe omah kuwi lho. Ngindit jadah, gedang. Nika nek sapinipun ngambruk menika njur wetengipun sapi niku dipun jagongi kalian ibu sing angkat dalem geblek ping 3 ngoten. Niku maksude napa kula ya ra mudeng. Nggih. Ah niku leban niku wong kula tasih alit. Mentas ngoten yo cah cilik-cilik niku do niku diriske jadah, paringi pisang, napa jenang. Niku maksude napa ngoten kula nggih ra pati mudeng karo semanten jaman cilike kula niku Mas. Wonten lho. Nah niku ngenjang nyuwun pirsa kalih Sing mudeng nggih. para-para Nggih. ingkang panji misuwur babagan. Nggih, kok iso ngono ah. Niku ning ngomong ibu ya tekan niku to. Lah nggih tekan pundi-pundi. Karena simbok niku ibu utawi simbok niku nek dikira ta basa simbok isine tombok. Nah, Ya tombok katresnan, tombok bondo donya, Nggih. tombok wektu, tombok manca warna. nggih. Mbotoh mbelani dhateng sinten putra-putrinipun. Putra-putrinipun. Ni sakniki kok kata-kata nggih, nggih mboten kabeh nih kok wonten. Simbok niku gadah anak 6. Iso ngopeni. Nggih. Kecilik ngasek gedhe ngasek gelem sekolah, ngasek bebojoan do rumah tangga niku iso ngopeni. Ning kok iso ya Mas ya, anak 6 ra mesti iso ngopeni wong siji iki lho piye Mas? Nah, niku wau. Sing mesake niku lho. Karena faktor not zaman kelakone karena kemajuan zaman, Iya. kesibukan dunia kerja yang menuntut waktu kagem tiyang sepuh menika lajeng kirang. Lah menika ndadosaken penggalian kula dalasan panjenengan. Kanyatan kiambak nggih. Sakmenika nggih kados mekaten. Sok mesake nggih. Emanipun nggih. Sok mesake iki ngoten niku lho, kok ana lho sing tegel. Karo mbokne kok malah wong mbokne sing wis ra ono wis nang sarean nang pusere wis dadi pudi-pudi to Mas, dikirim donga, dikirim sekan kok mbasen sisih meger-meger makadang kula dilirwakke iki kepiye. Anak 6 lho niku Mas. Nggih niku wau. Jan. Kita tidak menyalahkan kepada siapa-siapa kagem putra-putra mbok menawi wujudipun katresnan tiyang sepuh dhateng putra menika nyata dene wujudipun katresnan putra dhateng Sudarma utawa tiyang sepuh menika manca warna Mas. Nggih. Dadi anak 5, anak 6, anak 7, anak 4 lembekteni wong tuwa nganggo cara dhewe-dhewe. Nah, Kala mangsane sik ning Jakarta, Dik, di Ngapura aku ora iso nyuwitani ibu nyo tak transfer. nah. Genukoke butuhane simbok. Kala mangsa nggih wonten ngoten menika. Lajeng Mbak, di Ngapura wong aku nunggone simbok ning aku ora iso nyukupi butuhane simbok le arep bodho, tulung dinganu ya Mbak dicukupi ya Mbak. Hok Dik tak cukupi. Lah menika ugi wujud katresnan dhateng tiyang sepuh. Nek iso ngono ki mono tep rukun Mas. Rukun. Nah, nggih. Ane wong jaman saiki jaman wis modern. Ha wong wingi bodho wingi kuwi ana kok Mas.
Dadi sing tuwa ki ora disungkemi dijungi malah wis tekan kono-kono sik. Lah lak kleru to kudune Mas. Nah, nggih. Ning upama ngelokake ya kepiye nek kaya aku nu pancen wis ra ndi wong tuwa. Mara tuwa ya wis ra ono kabeh. Bapak biyungku ya wis ra ono kabeh dadi ming ngerti ming batin. Aku ki biyen wis tau ngono kuwi. Wah, getune iki saiki ya. Iya to Mas. Nah, nggih. Getune tiba mburi. Nggih, terus. Pramila lajeng nganu to. Piwulang tata cara ngabekti putra dhateng tiyang sepuh, anak dhateng bapak biyung menika kedah dipun paringi tulodo. Dimenya mboten kelangan enggok. Karena mbok menawi babonipun wal nggih mangke kelangan lacak. Nggih. Tur kudune awake dhewe sing rada nganu Mas. Awake dhewe sing rada paham karo situasi. Adewe duwe mbok saya sepuh ki lak pamireng ya suda. Betul. Netrane ya suda ling ngawaske samu barang lir suda. Adewe iki lamang wis lireh. Mesti mbok awake dhewe karena wis sepuh ya le omong seru muni. Wah, ora mas seru-seru. Lah niku ya kula niku dadi cok rasane iki wah mesake ya. Kula omong kok bengok-bengok to jane ya. Kayak iki ora krungu. Tak dadi nek cara tangga teparune mirengake lak kayak wong padu apa. Padahal itu ya ming omong-omongan biasa. Nggih. Niku ming lera mudeng asine mirapati mirengi rak kurang cetha. Nah, nggih. Niku Niku. kasinggihan. Lan niku nyata limrah wonten ing Nggih. satengah panggesangan bebrayan kathah. Sudaning piguna Pancandriya menika tuwuh sinareng tambahing yuswa. Nek krentek niku tetep sami. Nggih. Pengangen-angen padha. Kekarepan padha. Kepara jaharem gregem jagat. Ning kekarepan menika tidak imbang dengan kondisi fisik. Gedhening bocah nyuda kekuataning tiyang sepuh. Gitu. Bocah saya gedhe ning bakoh rosane wong tuwa saya disuda. Diringgih. Sing maune iso jumeneng jejeg, iso ndungkluk wungkuk wusananipun. Nah, menika lak juk kaya dene kala wau menika cakra manggilingan. Hidup itu hanya akan mengalami daur hidup. Sing maune bayi, tekane iso rambatan, isone mlaku, iso mlayu, dewasa, omah-omah, kagungan putra, madeg dadi wong tuwa. Engko nanti berjalannya waktu manusia akan mengalami gradasi dan akan kembali lagi pada itu tadi disfungsi ataupun pengurangan fungsi dari organ-organ tubuh. Nek awake dhewe ora njaga rumeksa, dadine ya aji godhong jati aking sasadara gitu. Saiki nek wong tuwa ki ya Mas nomo sasi bodho wingi ya Mas. Anak putu ora ketang ming saklas mbah ki wujud panganan toples. Apa entel-entel amplop isi pira. Wah, senenge Mas. Najan to mendina ki ya wis nyanding nek panganan. Nggih. Iki nek ne bodho kok anak kok ngerti ngono kuwi wah. Kaya-kaya ki tuwuh rasa nganu no Mas. Rasa le sayang ki tenanan ngono Mas. Kamangka ya iso to lek sing nang Jakarta, sing nang luar Jawa iki ya setahun iso 2 tahun bali sepisan. Ming iso gawe bebungah kok ngono gawe marme simbok bapak. Nggih. Nah nggih niku wae. Pramila punapa malih wonten ing jagating tiyang Jawi. Kathah sanget sasmita tetembungan ingkang telonjongipun menika nggih kedah hormat dhateng tiyang sepuh kekalih gitu. Nggih. Tegak sundu langit nek tekan ngarepe sudarmane kekalih nggih bakal tumungkul. Kados dene manten niku nek
manten diumpamake ya kaya ratu. Nek arep sungkem karo bapak ibu ya Mesti gembeng ya. mesti ngglelumruk pindha kapuk tanpa pendeng, duwung dilolos najan to nyengkelit keris sing ampuhe magila-gila ning nek tekan kudu tumungkul kalih bapak ibu nggih ageman wesiaji lan piandel menika dipun singkiraken. Karena mboten wonten daya linuwih kejawi namung pangestu miwah donga panyengkuyungipun Sudarma kekalih. Ah jenengan ngaturke niku ya wong kula dhewe wis nglakoni to. Nah nggih. Disungkemi anak tanpa digawe-gawe lho Mas. Tanpa digawe-gawe, tanpa diskenario. Kok ya atase aku lho, sok guyon, sok kladuk nek omong do iso netaske. Nah, banyu mata lho Mas. Tesing waspa, waspa gitu. Nah, aku ya gumun kuwi. Nah niku wau. Niku tentang ibu, malikinipun ibu. Lah nek jaman sak menika wangsul dhateng emansipasi malikinipun wonten ing donyaning pakaryan. Lah ndi to sing ora ana wanita ning dalam lini apapun. Lah kabeh ana ya Mas. Nggo ndi sing kudu ora nganggo wanita tetep ra ono ya Mas. Kabeh kudu kabeh nggunakake TNI Polri ya ana. Nang pertambangan nggih enten. Gitu? Longgo napa wae Mas? Apa wae aneh. Mesti ana putrine to. Nggih. Kanyatan dasare piyai putri menika ya luweh taliti, luweh sabari. Ya karo luweh irit barang kuwi Mas. Luweh irit. Rada. Nggih. Anu sik Mas. Ana pawi ora? Oh iya. Para kadang sedherek budaya kakung putri nyuwun pangapunten sadèrèngipun kalajengaken wontenipun pirembagan ngobrol ngalur ngidul kula dalasan kadang kula sepuh kepareng rehat sawetawis wontenipun pariwara ingkang badhe dhateng lumantar 96,8 FM Lembaga Penyiaran Publik Lokal Radio Gemilang FM. Sugeng midhangetaken. Kabar gembira untuk warga Jawa Tengah. Kang Mas Bayu, pemutihan pajak kendaraan bermotor tahun 2025 telah dimulai pada tanggal 8 April hingga 30 Juni 2025. Jadi, manfaatkan kesempatan ini ya. Dengan membayar pajak tahun berjalan, Anda akan mendapatkan bebas denda pajak, bebas pokok tunggakan, dan bebas denda tunggakan jasara harja. Kang Mas Bayu cukup membawa STNK dan KTP sesuai nama pemilik kendaraan dan membayar pajak seperti biasa di Samsat terdekat atau melalui layanan pembayaran pajak online resmi. Ingat ya, meski tunggakan dan dendanya dihapus, pajak tahun 2025 tetap wajib dibayarkan. Nah, jangan lewatkan kesempatan ini untuk tertib pajak dan membantu pembangunan daerah. Untuk informasi lebih lengkap, kunjungi Samsat terdekat atau bisa juga cek media sosial resmi Bapenda Jateng. Bayar pajaknya, hapus dendanya. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Din, gimana tugas kuliah kamu? Sudah selesai? Gimana mau selesai? Aku masih bingung nih, data juga belum dapat. Belum lagi nanti gimana penjelasannya. Kenapa gak bilang? Kalau kamu bingung data statistik, kan udah ada layanan di Perpusda Magelang. Hah? Layanan apa? Jadi layanan tersebut dilakukan oleh Badan Pusat Statistik Kabupaten Magelang yang bertempat di ruang baca Perpusda Kabupaten Magelang yang di Muntilan itu loh. Di sana, kamu bisa dapetin layanan perpustakaan dan juga bisa melayani penjualan produk BPS. Bayar nggak? Enggak dong, untuk pelayanan data dan konsultasi statistik gratis, alias tidak ada biaya sama sekali. Oke, kalau gitu aku langsung sana aja ya. Halo Sobat Data, punya kesulitan dalam menemukan data statistik? Atau masih bingung bagaimana penjelasan terkait data-data dan indikator yang dibutuhkan? Badan Pusat Statistik Kabupaten Magelang membuka layanan literasi statistik dengan nama Lentera Statistik di Perpustakaan Daerah Kabupaten Magelang. Di sana, Sobat Data bisa mendapatkan layanan gratis terkait kebutuhan data dan publikasi yang up to date
serta bisa konsultasi terkait konsep dan definisi statistik yang dibutuhkan. Datang ya! Kami hadir di Ruang Baca Perpusda Magelang setiap hari Selasa dan Kamis jam 9 pagi sampai jam 13 siang. Atau bisa konsultasi lewat pelayanan online kami di lentera.akses.online. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Badan Pusat Statistik Kabupaten Magelang, didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Duh, piye iki? Lu, ora ono abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan biaya berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Nak, katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar dulu nih. Jangan asal klik, Mah. Bisa jadi itu penipuan loh. Loh, tapi ini tuh dari grup keluarga loh. Tante Lili juga udah nge-share. Justru itu, Mah. Hoax sering menyebar lewat grup WhatsApp keluarga. Karena orang langsung percaya tanpa cek dulu. Nah terus, ini gimana caranya Mama tahu beneran atau hoax? Gampang, Mah. Pertama, cek sumber berita. Pastikan dari media terpercaya apa enggak. Kedua, lihat tanggal dan waktunya, Mah. Nah, yang terakhir, cek dulu situs resmi kayak turnbackhawk.id atau cekfakta.com. Oh, iya bener nih. Gak ada info gini di situs resminya. Untung Mama belum isi data. Nah, mulai sekarang hati-hati, Mah. Jangan langsung percaya berita yang lagi viral. Kalau ragu, cek dulu sebelum nyebarin. Ingat Kang Mas dan Bayu, cek sebelum sebar, saring sebelum sharing, hoax itu merugikan. Jadi, jadilah penyebar fakta, bukan dusta. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Borobudur Semawur. Selendang biru hamong enaki hati ora tekan batin
setiamu. Selendang biru, tetap ana janjimu. Selendang biru, selendang biru, among enaki hati, ora tekan batin setiamu. Selendang tetap ana janjimu. Selendang biru, selendang biru, among enaki hati, ora tekan batin setiamu. Selendang tetap ana janjimu. Selendang biru, awilat keperape prabu malawan luwang
LPPL Radio Gemilang Jendela Musik lan Informasi. Para kadang sutresna Buddha miyarasa wangsul malih wonten ing perangan ingkang angka kaping kalih saksampunipun pariwara tasih wonten ing giaran Borobudur Semawur. Satunggaling adicara ingkang tartamtu ngudar gagasan miwah mbabar pangertosan ing babagan kabudayan Jawi maliginipun. Saderengipun kalajengaken monggo Mas Bagong badhe wonten kintun-kintun salam karohayon dhateng sinten kemawon lumantar 08 gangsal 78 968 968 utawi saged lumantar kanal YouTube utawi streamingipun wonten gemilangfm.id. Sapa Mas? Nggih, diurutke ya Mas ya. Nggih. Saka dhuwur kok ngablak ndeles kono. Mas Purnomo. Mas Purnomo tokohe ketoprak nggih viral. Terus Kang Manuto. Nggih. Kemana-mana Kang Manuto terus mandap-mandap tekan Pakis. Pak Tri Dalang Pak Jumbo. Pak Jumbo Seswanto. Nggih. Sing wingi terus digawe Mas. Oke to. Digawe nang dhuwur, saiki daleme loro. Oh. Nang Merapisari karo nang Pakis. Wah. Gleleng Mas. Saiki nek nang ngisor rada supek nang dhuwur adem awane. Wingi lak Aprilan Merapi Mas. Nggih. Aprilan Merapi kuwi 7 dina wae Mas. Acarane iki 7 hari pokoke to iki. Ya nek cara nggon dhewe auman lho Mas. 7 dina. Saiki wis balik nang Pakis. Nilai daleme sing Pakis. Ayo pokoke do sehat, paling sehat. Mas Jumbo, Mas Triyono, Mas Kuat, Mas Bayu, Mas Wahyu, Mas Widodo, Dik Win, ya, nang Telatar Pakis, Midun, Lorot, Tegarjo, Den Mas Ansori, Mas napa? Den, ora Jes, Den. Oh, Den Mas Ansori, aku kan Desmas. Den Mas Ansori. Oh, Den Mas Ansori. Mengidul tekan daerah Candi Mulya, Tampir, Jetis, Pak Tibio Jetis, sak Wadya Balane. Kae para wiyaga wae ketoprak. Mbak Pre. Munggah balik munggah tekan Betung Pak Timbul. Mas Timbul, Mas Badi, Mas Nur, kanca-kanca sanggare Mas Nur. Karo rombongane werna-werna Mas. Ana ketoprak, ana tontonan latar. Nggih. Munggah meneh Mas bablas iki tekan Pogalan. Kanca-kanca Anggana Budaya. Mas Rumidi, Mas Suradi, Mas Bakir, Mas Bakir. Yudi, belok tekan Gerdu, Mas Agus, terus menggok kanan. Ngampiri Pak Dian Sedelo. Dampiri Sedelo, bablas mengulon ngidul meneh. Tekan Pak Ida sik. Oh, tekan Pak Ida. Pak Paryat. Oh iya. Pak Paryat Batur. Senyenengke kae piantun siji kae pokoke nyenengke. Nggih. Wis pokoke Banyuroto Pak Jiyati. Banyuroto Pak Jiyati. Dulur-dulur Sobleman. Mas, oke Mas. Midun. Mas tekan Ketep, kanca-kanca Ketep. Ana Pak Sarto. Tokoe ketoprak Ketep. Lajeng mandhapipun wonten Mbah Sujak, lah menika Pak Nur CS, Pak Madi ingkang jaga rumeksa wonten ing SMP Negeri Kalesawangan. Mandhapipun lajeng wonten mreka iki Mbak Sriyanti Mas Waget Prihantara. Wah, iki. Kira sing kakung ketoprak sing putri nyindeni. Welok. Oleh gantung terus galik-galik ya sing kakung. Harmonis. Wis pokoke ngono kae. Ra ketokno motor udur. Nggih, lajeng Denok Endah. Mas Kikis, Mbak Widowati. PS Budi Haji komplit. Tekane Bawangan ana juragane Pentol Cilok, Mas Sindene Jatilan. Larise ora umum, Mas. Sinden jantan siji kae. Iki sepene yo ngono kok udut. Tak warak-warake kae. Mas kan
Mas Kamto, Mas nggih. Kamto, Pak Nur. Nur, Mbah Pak Nur nggih. Pak Bayan, Pak Bayan, Mas Pri, Mas oke Mas Bawang kae, Mas Fri, Mas Guru, Mukrianto, Mas Yunus. Mas Guru Yunus karo Keng Garwa sing Ya. mersudi basa Jawa luar biasa. Terus mandhapipun dugi Jayan Mas. Jayan kanca-kanca lintang Kanca-kanca budaya. Toprak Lintang Budaya. Cahaya Bulan matur nuwun ingkang kala wingi mbotoi Nggih. ketoprakan wonten ing Trana, Nggih. wah luar biasa. Lumaku Mas bareng. Bayan luar biasa nyuwun pangapunten dereng saged sowan. Dereng tepung. Pak Mantan. Pak Mantan, Mbah Mbah- Mantan ya Mbah rawuh. Mbah Nipul, Mbah Nipul wis. luar biasa. Mbok Gowo. Mbok Gowo. Kandhani kok. Wis Wah, aku piye Mas? Terus mandhapipun dugi Bulu, Bulu. Mas Triyono, lajeng wonten Mul. Mbah Mul, Mas Ar. Mas Ar. Lah niku lak ya. Kanca-kanca. Dan kanca-kanca saking Bulu. Ah dene saking kula Ngaglik aja ngasek lali pokoke. tak urutke saka Dhuwur. dhuwur. Saka Ngrinjing saking Trana riyin menika wonten Pak Karsena ingkang nembe ngitanaken keng wayah. Wih. Kok meneng wae Mas? Nah niki dalu menika nembe rialatan. Aku izin pamit Pak Lis aku tak mangkat siaran. Nah niki nembe dalu menika pawungan rialatan anginipun netakaken ingkang wayah mugi benjar dados lare ingkang solih. Amin, amin. Dene wonten Denok Ani, lajeng wonten Denok Titik, Denok Nuri, lajeng wonten Denok Lucy, Una, Dava, lajeng Nanda, Rayan, Mas Priyo wonten ing Ngaglik, lajeng Mas Bayan Ngaglik, Mbah Bayan Sepuh Ngaglik. Waduh, Mbok Gintul, Mbok War, Ayo. Mbah Sur, Mbah Kaji. Walah kathah sanget pokoknya dulur-dulur kula Ngaglik ingkang nembe midhangetaken estu mugi tansah pinayungan karahayon. Mas Woko, Kang Sambas sing mau kagungan kersa ya Wan. Pengajian Kang Sambas pengajian terus ngitanke wayahe ya Wan. Mas Woko Lintang Panjerino dekorasi luar biasa. Lajeng mandhapipun wonten Mbah Sitras, Pak Marsin, Mas ingkang Martin. wingi Pak Martin Lek ingkang topo guyuh. nggih. Nggih. Wontenipun pagelaran ketoprak lan ugi mandhap-mandhap malih dhateng kanca-kanca kula ingkang nembe midhangetaken wonten Pak Triyono Sewuan lan sanes-sanesipun ingkang boten saged kula sebataken setunggal pokok setunggal tartamtu pinanggih karahayon lumantar gegono kula namung saged ngaturaken salam karahayon. Lajeng simbok kula wonten ing Patran Sawitan, mamak kula, adi-adi kula ingkang wonten Patran Sawitan lan sederek-sederek kula kinasih ingkang boten saged kula wastani setunggal pokok setunggal wonten ing pundi kemawon. Wangsul datang gelaring materi kala wau tentang emansipasi wanita. Saiki wis mratah Mas. Panjenengan paraga putri ya kathah sanget. Grup-grup kesenian sing personilnya putri ya kathah sanget. Nggih. Kepara ketoprak niku tanpa seniwati nggih ngembong. Harus ada seniwatinya. Niyo alhamdulillah iki nganu Mas. Najan to sing putri-putri iki akeh iki nek kaya ketoprak, kaya to wayang wong ngono kae. Nek ora rombongan ya Mas. Mbah akeh mbah sithik mesti dipikirke pas nek wong putri. Nggih. Bape ora kaya nek wong kakung ngono paribasan jangkae Jangkae dawa, ombo. Mbah kuwi sinden, mbah kuwi seniwati. Mesti ra itu sepiro dipikirake. Penggalih nggih. Nah, wis menika sampun jamak limrah. Nah, karena ya ngagem ubarampe sing luwih njlimet, sing luwih memet tinimbang piyai kakung.
Warnane tablek-blek dadi ya. Putri kan le dandan ya kudu semenor mungkin. Kudu dinek-nek. Nah, soalnya apa to, Mas? Kesenian iki nek muni ana putrine, wis sing mirsani ya pancen oke, Mas. Nggih, kasih nggih. Ya to, Mas, Kobra, jenenge Kobra. Brodut putri-putri. Brodut lanang ngono sing nonton ya wis alah ora kae. Nek muni putri-putri mbah ape mbolo nek tembungane kok sing bakal beksa engko putri ngono ya. Mesti akeh sing do mirsani. Mempunyai daya tarik ya tersendiri kagem kaelokaning seni pertunjukan. Iya, Mas. Dene mboten uwah saking menika wong piyai putri niku nggih solah lagak-lagianipun nggih luwes. Gitu. Nggih. Lemes. Ana karakter tari putri niku langsung halus banget. Aduh, jan. Kaya-kaya iki piye ya, Mas? Nah, nggih. Dudut rasa ngono. Dudut rasa. Dan nyuwun sewu sak menika nggih. Kanyatan bisa menjadi partner kerja. Perempuan itu menjadi partner kerja. Mula kata sangat ibu-ibu utawi wanita ingkang madeg minangka kepala bagian, kepala seksi gitu. Ketua grup. Walah nggih kathah sanget. Estu menika ingkang dadosaken bombong birawaning kalih. Kanyatan pahlawan putri di bidang olahraga yang kemarin moncer wonten ing Korea. Ya. Sinten niku? Megawati. Hangestri. Nah, menika kan ugi saged membawa nama baik dan membawa panji-panji kebesaran negara. Nggih. Lho niku ya padha kaya pahlawan to, Mas, padha wae. Nggih. Cah-cah krinjing kono ya akeh pahlawan, Mas. Kaya to putrane Pak Lestari sing genduk Vita Aprilia nika saiki le kuliah ya luar biasa, IP-nya mutlak 4. Kaya putrane Mas Dian Sartono, Pak Bayane Pugeran nika ya IP-ne mutlak 4. Wah, lha wis luar biasa. Ini kan juga menjadi pahlawan-pahlawan putri yang nantinya akan menjadi senopati, membawa nama baik, mengharumkan nusa dan bangsanya dengan ya sing cetha kuwi prestasi. Kiwa tengen iki njur duwe krentek rasa kepengin, Mas. Adi-adine iki calon kepengin wah arti rumbak kaya. Nah niku kuwi le dadi le ora kudu dipeksa kowe sekolah dadi apa ning duwe krentek aku kepengin sinau belajar kaya mbak kae ngono wis marai bangga ta, Mas. Nggih. Ora kelakon kelangan kentekan wong wasis sing cetha iki. Nggih. Kanyata karena sak menika ingkang winastanan ngilmu menika panci kedah. Guyub kuwi penting, Mas. Ning ya guyub nganggo pawitan ngelmu menika langkung utama. Nek ming kumpul-kumpul tok ora dingelmoni ya kurang piguna. Ning nek kumpul guyub rukun ning dingelmoni menika langkung utama. Kumpul ning ana karepe, ana tujuane iki mesti bakal dadi apik. Nek ming kumpul-kumpul biasane ya iki yang ngomong ibu ya, Mas. Nek jenenge wong putri kumpul-kumpul iki tanpa ana tujuane arep napa meneh nek ora njur medho. Ayo ming ngono kuwi ana wong liwat wis dadi bahan pengomongan kuwi karena wong putri kaya ngono kuwi. Sak dawan-dawane lurung ngono kae lho. Ijeh dawa nek wong putri. Iki tenan. Awo ming ana wong gebuk kula sak jempol nang daerah Gunung Kidul tekan nggo dhewe dadi sak lodong kok. Sak lodong. Niku jumbuh kalih unen-unen sudaning kiriman pundaking warta. Ngono kuwi. Nek dititipi dhuwit iso kurang.
Ini nek dititipi tetembungan Kabar iso tambah. tambah. Mau tekan ngarepan ulane semene, mundak dadi semene iso dadi sak lengen. Dadi sak lodok. Sak lodok. Lah menika tetembungan ingkang mawa teges, ingkang mawa pitutur. Kalau wah luar biasa. Nggih. Estu nyengguyung kadang-kadang kula kinasih ingkang kiprah dhateng kesenian Jawi maliginipun sinten kemawon mboten saged kula wastani. Genduk Intan ingkang wonten tutup tetap semangat gitu. Yo kaya Sinta, Intan, Mbak Karti, Mbak Karti. Wow, kata sangat. Nabila. Pokoke nggih. Lajeng Mak Tumblik ingkang wonten nginggil semen. Tukang ngurut. Nah, sok ngurut sikil kemeng. Nggih. Lah menika kan pejuang-pejuang tangguh di bidang kesenian khususnya untuk teman-teman kita yang ada di komunitas kesenian tradisional gitu. Contohnya wingi Mas. Malam Mas. Bengi malam Rabu. Malam Selasa kuwi. Pilak malam Senin iki lak ana wayang. Nggih. Dalange Mas Yusuf saka Wonosari, Mas Yusuf Ansor. Kuwi bengi kuwi pas limbukan kuwi sing kagungan dalem iki kepengin ketopakan sesuk sore. Wis bengi Mas tengah 12 kae. Kudu sesuk sore iso ketoprakan. Nek ketoprak lanang ngono gampang to Mas. Nggih. Nek sing angel ayo ketoprak wedok kok gegek kebarengan. Nah, ayo dilalah kuwi yo esuk wae, le bengi do di WA kae ora le jawab kan dhewe. Esuk kae wis jawab muni, "Oh nggih, nggih." Kuwi wong putri iki yo kena nggih sandungan lho Mas maksude iki. Nggih. Ora mung leno ngalas, wene yo kuwi kena nggih sandungan wong yo ora sithik. Nggih. Metu rezekine lho Mas. Nggih, idep-idep saged tambel jurung serakat. Tumbas uba rampe bumbon pawon. Nah, sing cetha ngono kuwi. Gitu. Iku yo wawone iku kaya dene lakuning Garu Luku. Sineret Kebu sepasang lah menika lento lumampah sareng menika nggih sekeca. Ning nek salah setunggalipun kok namung kendel nggih tartamtu badhe beda kalani kepara pendamelan menika mboten rampung. Nah, menika kala wau. Nyambut gawe apa wae iki nek ora ana wong putri ya ora mlaku. Mboten mlampah. Asik iki mung cetha gogok ngono ya. Apa to Mas? Karo mbok wedok keke wedang. Kamangka ya mentas ya ora adoh. Nek ana wong wedok ya panjan coto. Kasinggihan. Ya bakunipun saling melengkapi. Nah, boten pareng lajeng tutoh tinutoh. Aku luweh unggul, aku luweh wicaksana mboten pareng. Kedaipun luweh iso golek dhuwit ya aja ya Mas. Mboten pareng. Sinaosa Piyai Kakung langkung Bawira utawi Kosok Wangsulipun Piyai Putri langkung Bawira mboten pareng lajeng sesongaran kongas anamung tansah eling samat sinamadan daya lan dinayan. Saling memporsikan diri pada posisinya itu lebih utama dan lebih baik. Nah, kula kinten lak mekaten. Contohlah Ibu kita Kartini. Nah, cita-citane lah ngono to Mas. Nggih, Ibu kita Kartini. Bahwasanya mempunyai cita-cita yang luar biasa, mencerdaskan kehidupan bangsa dengan mengasuh dan memberikan pendidikan pada kaum perempuan pada waktu dahulu. Nggih. Nek ora ana Ibu kita Kartini sing ngono yo wong putri iki mungkin ya ora jendine ra padha kaya wong kakung ya Mas. Mungkin ya sementara masih akan setapak di belakang atau disepelekke ya. Namung damel kanca wingking miwah kanca tilem. Ya. Kanyatan kalau diberdayakan lebih dari itu. Nggih kasunyatanipun nggih mekaten. Kanca-kanca penyiar menika nggih sing putri nggih pirang-pirang. Malah kepara enten ingkang
piyayine Teji Inggil langsung sok nge-MC kali jenengan rene kok asmane Mbak sinten niku? Mbak Dini ya. Mbak Srini napa? Mbak Dini. Mbak Dini yo. Oh, Mbak Dini. Mbak Dini Oh, yo. anu kok yo. Srini lah alonku. Srini. Aku lho kenten Mbak Srini kok. Mbak Dini. Wah, ngagem high heel. Wah, ora ira to. 30 cm. Nah, ming kon kaya ngono ya metu hasile. Nah, iki nek yo tur yo mergo kenal to, Mas. Nggih. Kenal awake dhewe, adewe dipasrahi gandeng cedak ya kuwi ya kenal aja to ming lewat nang radio ra mesti to, Mas. Nggih. Oh, kae po. Nyatane ya nuwuhke hasil. Lah wonten piguna lan wonten kasilipun. Nah, dudutanipun Mas Bagong nggih, kok kanyatanipun kok jebule meh telas wektalipun. Nggih, sing cetha menika wong putri aja patah semangat. Saiki digawe padha kaya wong kakung. Nggih. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, ngono ya Mas. Nggih. Dadi aja patah semangat. Biasa nek pomo seni wong putih iki dicap ala ning ora kabeh wong kudu minta sing ala. Dadi kudu sing semangat. Ngono Mas aku Mas. Nggih. Kaya ibu kita Kartini. Nah, nggih. Menika dudutanipun saking Kang Bagong. Dene sedaya wangsul dateng tupoksinya masing-masing. Sesuai dengan porsinya masing-masing, kita mengabdikan diri pada nusa dan bangsa sesuai dengan kapasitas kita masing-masing. Sing dadi wong tani ya nganggo cara tanine, sing dadi guru ya nganggo cara gurune, sing dadi murid ya dengan cara menjadi murid yang baik. Dene wusananipun atur mugi menapa ingkang kula obrolaken kalih kadang kula menika wonten gina pedahipun sinaosa namung klungsu dimen waton udu busana manggih ing rahayu. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Gemilang, baru saja Anda ikuti Borobudur Semawur. Borobudur Semawur hanya di 96,8 FM Radio Gemilang.